Sari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahi Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya D. Dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cocok. Niku wong sak keluarga. Nggih, terakhir sa. Saben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin, ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedetel. Ning mboten dados napa Mas. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling mboten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teka rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetep wayangan ning digilir bisa uga ning tempel ning input terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakate mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang taun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya. Dalem. Enengku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho. Kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Loh, tukang terop kok iso ngedukne udan. Oh iya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Wis niki mau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan. Wonten Bu Camat, Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas
krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahya Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak De. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus Saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus Rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dhateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to, Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok, Mas. Oh iya. Wis sampean lek ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki, Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki. Cerdas tenan. Tenan to? Sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Niku kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Kok ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Yang kedua kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to, Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah kok sik rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Iki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji iki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya, agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora enek Mas arep macet kene ya mikir kok. Wow, jenengan nggih ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahya nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahya. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Lha sebabe? Brahman. Oh, nyomber ya. Nyomber sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak pur. Siya. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo. Aja ngadeg nembang ra, Ti.
Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas. Bar selo apa? Lokang besar. Besar biasane apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban. Beleh sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nruduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, selamat. Wedi lek kleru sebut. Aku tak alus-alus ning ngene bake joget aku. Wek cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten nggih. Iki mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahya. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadakne kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun membawa seni wayang semakin nguncara sak nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet nggih to. Bu Camat nggih pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wae mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Mbah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih, niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahane sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi. Yang perso to. Lah ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to. Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makane Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya ngoten. Iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tanyane daster tok. Pak Sumawan langsung jujuk ning kandang ya An. Aku mau ngeres ngawut ae ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Camate Anggun. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Lah ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah wertekno. Siti Hanifah.
Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun iki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah ada wayangan bersih desa. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Renak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan teng kecamatan. Nggih. Lek nggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten Syukur. pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Pak Lurah yang fane kata lho nggih. Kula sing mriki. Oh nggih nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun pinggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Kiai kok Yo, duduk. Monggo. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Niki musuh kula ten panggung riyen. Niki Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten, ngintel karo Bu Camat. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos bathik jenengan, Pak. Awit wau bathik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu nika kula beto dekeng. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Pramila kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube Cahyo Kuntadi.
Nami YouTube-e napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalem YouTube-e Ki Cahyo Kuntadi Channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah ra kanthi jak omben usul aku. Nggih, Kuntadi Channel. Oh, Mas Kuntadi Channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tuplek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo Nggih. Kuntadi Channel. Ngoten nggih. Nggih, laras Mbah Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Tur santai. Wala kula nyuwun prisa to. Pak Lurah jenengan dadi kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Anten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Mas Cahyo. Ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Lho kok Mbah Lurah dhewe kok ya ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhusku kok mbek. Lawas wibar Pak Mawan kok kono seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon Pak Lurah dikira mboten ben tenanan. tetep sehat mangke, nggih. Nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki kriya-krim kadung ngomong ya gruweket wi. Urung-urung iki urung takon ngomong kok iki urung takon. Dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah mujute ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki muran. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Kang Pur ora sabar PKK rak joget. Ho ya ora Lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK rak joget ho ya. Nggih daster kabeh. Hiburan ya Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun cita-citaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal Ngoten Mbak Lucy. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Dek buwe ben yo bar wayangan Ya dek ngono. ben wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah kowe nek ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten apa. Sekelas kelurahan ge iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih, niku leres. Lek desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada keran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Alah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Alah ora wan. Kaya cemple kecepet suara. Alah ora. Napa to pun Los, napa-napa. Arep cemplek kecepet wedhus kecepet kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Napa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbak bintang Lurah. tamu Mbak Lucy no eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Kripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepet. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepet. Mboten napa-napa, kados cemple kecepet apa naik gringgingen monggo-monggo. monggo santai mawon Pak Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggonge Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah stop Mbak Lucy. Buten. Bu Lurah jan obat tidur yen buten. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane. Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano. Handere sang peke priya bagus Madeng ngarep Pak Lurah. budaya
Sae pundi kalih cemplek kecepet? Pun to sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Ae, Pak. Aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an. Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar sanget ngoten. Los Pak. Bendara terus yung Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Mah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho astane kersane rilek. kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu ten dalem. Bendoro terus kayu. Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendoro ilang apalane. Mula aja ditakoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap-siap. Selendang kuning. Selendang kuning. Wong sing marayo tunggal Kang saking bukit. Aku ya lali to lho Pak Lurah kaya pinter. Sik to Pak Lurah, niku kok teles lonone enten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toya aku wae enggah wae. Pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Ampun ten mriku Dek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne bendoro. Ampun niku ampun. Kudu wayahe ampun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lho wong jujur mbok pajak. Lek niki lali tenan turuse napa niku wae? Swara kurang permana ing wasesa ngrungro. Nano. Angrurung marang bendara Tya Sulistya picer ngincangake alis. Aja didemok, iki dredeg wong. Karepmu dhewe iki. Iki ki nganggo vibra. Beda lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning lho Mbak Lurah. Terus tresno sesidemah. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Kula tak mriki mengke. Mas Pur dikancani Mas Pur Mbah Lurah. Tarik napas dulu tarik napas. Pun kesusu mboten apa. Oto mepet ora apa-apa lho, Mbah. Kersane rilek Sing nanggapi jenengan, Mbah. Oto mepet ora apa-apa. Irama Tayupan Mas kersane radi rilek niki. Iki masak Lurah karo Lurah kok iso kere-keran. Lah niki bolol kene Mas Pur iku. Kali Pak Lurah nggih. Monggo. Luwe becik patenana. Joget, Reng. Iki sae jogete Mas. Oh, Mas Pur jogete sae. Ring Kang Sulistya. Mare wangi samutana marang kula warga sarwa lan peputra. Liwat kincanging alismu kuwang landang rasane atiku
aku isih mampu lateni solahmu mongko kowe bocah guna najan bocah guna aduka anjrimpo jiwa ragaku kok urung kehormatan manggung rumungan jopinjo urip ana kutha gedhe kowe tak dukoke omasa isine angkatke Mas Irama seger ya dan setiap masih sareng-sareng men regen ya kali Pak Lurah bareng sepisan malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbah Lurah Purwosari luar biasa.
Kiai iki. Iki sik siji iki dulurku lanang iki urung nyanyi. Kowe iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Kiai ampun lega Mbah Lurah ampun lega. Jumeneng mawon ampun lega. Lah kowe ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo tak musuh. lenggah wonten mriki. Mbah Lurah. Masyaallah. Wis to jan terusno. Surah. Bature ngadegake kaya tontonan kok. Lagi iki nek lurah diheret-heret lho. Iki kan bola lurah sedaya Mas Cahyo niki. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Sampai cedek Mbak Lucy. Kewirangan Sampai awake cedek dhewe Mbak ya. Lucy soalnya sampai sing bayari Mbak Lucy. Mosok kowe mengarep gur nyedak aku. Lah aku nyedek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah ora boten diapusi. Daleme cedake Gondo Durjono. Ya tenaga Durjono. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya to, kondangan to wong. Mboten Pak Dalang, riyen niku keluaran remen wayang nalika sik enom. Alasan. Nah, biasanya kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yarno nyanyarane waktu Mbak Kesi nite teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal ucap Mbak Kesi ngontene napa niku kutut manggung niku. Nggih. Sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih kula nggih. Kula dianggung ning teng omah nggih. Wah ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa, Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Lah terus piye karepe? Lho mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing bayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. Sampeyan iki tak tanggap. Wah, tanggap apa wong aku ini kene undangan kok tanggap. Wis to. Manut. Iki lek ra ditengahi karo Bu Camat geger tenan iki. Tanggap lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Bos, sabar. Meneng to meneng. Tamu iki mosok ora apal karo Niki ngeten. Bu Camat wau rawuh kalian sekalian kali Pak Agung. Dados Pak Agung Dewan niku gawanipun Bu Pinggah Camat. mawon Pak Dalang. Sinten? Bu Camat. Bu Camat. Pak Agung. Bu Camat sekalian Pak. Sekalian Pak Dewan. Pandine Mas Pur karo Pendo. Lek Pak Dewan karo Bu Dewen Ora kok dhewe. ngene lho Lus. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh batek kae utawa iki ngono lho. Lah biasane iki apa lho? Monggo Bu Camat menawi pancen kersa kalian Bapak monggo mriki. Nggih, monggo. Nggih. Pak Agung Yes. kalian Ibu monggo. Nggih. Monggo Bu Camat. Monggo mriki kula entoni. Bu Camat lan Pak Amat. Monggo mriki kula enteni. Bu Camat. Niki tesih enten 3, Pak.